baju kurang lurusin kaya apa wadon kang kongkon tenang sing kalah ditinggal mia mata niri mas bayi dikenan jelang potong sasam bayi ning wadon yen delang sing radam lesno gemblengkan ayu gah kita milihkan apa milih kita kanggo keluarga haja kanggo pengantin mari sing kakang kula ake sing ada-ada kula si wong ayu ora wakir beli payu bilang wong siji sewulan nang si kula mesinggu biruan kaya sampean supaya kakange weru kula kan masih payu mata neri kasbah dikenan delang pokok sasah bayi ning wadon yen delang sing radam lesno juga kita pilihkan apa milik kita masih kangge pengantin los kang teki kasake dari sing kakang kula wis diada-ada kula si wong ayu ora watir beli payu bilang wong siji sewulan nang sing anteni apa perlu kula selingku tiruan kaya sampean supaya kakange weru kula kan masih payu matane ringas bae dikenan deleng bokok sasah bae ning wadon yen deleng sing kita coba cukup saja satu penjelasan.